Teko. Eh, Di. Sampeyan iki mau sarapan borong? Oh iya, Pak Erung sarapan ya, Lady. Ya wis, senang lo tak tukarin dhisik ya. Loh, apa mape nyang Didi? Dulu kok sarapan sampeyan to, Pak No? Ya duit iki lho, Lady. Lah kok dunat belum apa piye to? Ndang tanpa nono. Iya, Pak No. Lah kok akeh nang to, Pak No? Mandak tuku sego rong kok sek kok sampean gawe duit sak menembiane lho. Wis to, Lady, engko nak duite itu rasa ono ora apa-apa. Lah terus sampean iki pengen ngombe apa? Oh iya ya, ngombene lak urung. Wes paengku tukokno wedang e, kowe ngombe apa sakarepmu? Sik to, Pak No. Sampe iki gak kleru to. Wong tuku ngombe kok duwe akeh rame lho. Wes to, Lady. Kuwi engko nak duwite turah, sak ana ora apa-apa. Lho, ya ndang budal no, Pak selalu we kok. Ya, Pak No. Iki nyapa, Edi? Beh, iki piye to, Edi, nakmu melaku. Botol sak tumpuk iso mbok tabrak lho. Aduh, tapi iki botolnya lagi apa-apa, Le? Aduh, kok rusak, Pak No? Pak No, tetep iki ambek botolnya. Wong ngono. Yo enak ana tak Pak Eli ya sing tuku sarapan. Eh, Pak No. Piye ne? Iku duwite. Duit iki sak ana ae. Iki nak terima nggih tuku sarapan 200 sungkus wis turah le tenang ae. Oh ngono ya, Pak No. Ora wateke Pak Ele nak wis kadung wen wong ngono kuwi dijaluk neh iki. Semono uga awakmu yo sok menawa kelakon dadi mantune Pak E iso duwe jiwa kaya Pak E ngene iki ya. Seneng dono weweh peparing marang liyan. Insyaallah, Pak. Ya wis ngene.